Lisbeth Jordi, dis na Grandlanti Coranti, Pristel fu Communicatie Dienst Suriname. Die nota verzweekt nieuwe minister Grondbeleid en Bosbeheer. Ibu die nota verzweekt sinds dat die menterie Baru onder inkementerie aan Grondbeleid en Bosbeheer. Panjenengani sengkang dipepas Menteri Diana Pocky. Forsweg disumpah ono ing tanggal 3 Agustus tahun 2021 dening Bapak Presiden Chandrika Persat Samtoki ono ing Keraton Presiden. Sak turungi panjenengani tadi Menteri wis tanggung jawab koyo dene Dewas Perwakilan ono de Nasionale Assemblee. Menteri Kenneth Amoksi, songke Kementerian Justisi en Polisi, wis duweni rapat kanggo keamanane nasional ono ing negara Suriname, karo Wakil Prokureur Generaal Garcia Parasing, lan Korpschef songke Korps Polisi Suriname, Bapak Robert Prade. Rapat iki ono Kementerian Justisi en Polisi. Tepuk rembuk lan prajanjian karo bankir vereniging lan bank-bank kanggo pembayaran sosial sak bisa-bisane diumum ake. Gampang ake bayaran iku songko campur tangan songko Kementerian Sosial Saken en Volkshuisvesting. Lisbeth Jordi, dis na Grandlanti Coranti, Pristel fu Communicatie Dienst Suriname.